Weteng guys. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sus. Tenge wis tak pateni ya pune guys, makane peteng. Karek nunggu Mas Agus ke lho guys. Pak Suki arep neng pasar Paingan. Pasar sapi ya guys. Alhamdulillah entuk siji guys. Karek nunggu Mas Agus. Saya peteng masih jam 5 pagi, tapi lawang ini wis dibuka ke Pak Sultan jam setengah 4 mau guys. Kini iki biasa guys, nek isu ngono kuwi kan marai ning desa ya guys, aktivitas wong kan nek jam 3 wis do tangi, dadine yo aman-aman aja, ora nek maling delusep apa piye. Lah nek maling delusep ning kene iki yo pengen nyorohno nyawa. Nek ning Jawa maksudnya urip ning desa ki muni maling nyungsep ning jero omah wis digubuki wong guys. Soale kene lah omah yo dempet-dempet. Yo gak enek kejadian terus maling ki nyungsep ning jero omah. Ngono ki insyaallah ki yo gak enek ya guys. Ket biyen mula ki lawang wong nek ning desa biasa guys. Lawang bukaan terus apa wong iki teko marik-marik ngono ki yo aman. Wis ning desa kan umume wis ngono. Lah nek ning desa lawange iki ditutup ae ngono ki darani wong iki gak ning omah. Wonge ning ndi yo Mbak lawange kok tutup ae. Berarti urip ning desa kuwi nek pintune sedina-sedina ditutup kuwi yo darani wong iki ora ning omah, guys. Wis biasa nggih. Maksudnya wong pating blidak rono rene lawang kebuka ki wis biasa. Jute yo gak enek tek jenenge maling mlebu apa piye yo wis beda kehidupan di kota ya guys. Nek ning desa kuwi ora enek tek terus wong gage nyolong ki nek ra bakune wong-wonge geleman. Tapi yo jarang krungu. Maksudnya yo nek ning desane dhisik kene lho ya. Tapi mbuh nek ning desa-desane wong kono-kono ki yo enek jere yo apa ki bengi arep kebobolan ya arep maling apa ngene Pak Amang barang ki ya arep nyolong manuk, tapi ya jarang guys ngono kuwi. Lah wong nggone aparat kok arep dileboni, lah kok ape nyorohno nyawane dhewe. Untunge Pak Nyoman kuwi gage tangi. Pak Nyoman kan wis kebiasaan jam 1 malam ki wis tangi guys. Wis resik-resik apa ning taman bunga-bungane kuwi. Dadine anak maling ki yo terus gage konangan kuwi sing arep dijupuk ki manuk guys. Lah nek ning ngene dhisik apa sing ape dijupuk ngarep yo ora enek apa-apa. Mas yo pintu awan ki ora enek wonge tak blak-blakno yo aman terkendali. Ya alhamdulillah ya guys. Nek urip ning desa ki apa kan sayuk rukun. Umpama tolong-tolong wong omah yo dempet-dempet lah kok pengen digebuki wong sak negara Arab. Pengen digebuki wong sak kampung. Yes, gak enek wani guys. Wanine cuma paling yo kaya apa kuwi nganu kalunge mbah tuwek-tuwek kan nyendal langsung bablas kan posisi ning pasar. Jadi bener posisi rame tapi kan dhek iso langsung lolos, langsung mlayu. Tapi nek mblusuk-mblusuk ning omah ngene iki nek ning pedesaan ki yo jarang guys. Nek gak bakune wong iki wis kenal apik terus embah-embane mlebu apa niku yo tapi yo jarang kok. Enek kejadian ngono iki jarang. Nek gak wong blubut yo muga-muga aja ning desane dhewe yo guys. Bener kemalingan tapi kan sing dimalingi kadang yo kaya LPG ngono ki yo tau kebobolan bakulan ning apa teras teh ngono kae lho guys, ngono kuwi ya tau kene iki ya enek. Cuma yo bar kejadian kuwi ya terus jarang kok ya terus aman-aman aja. Kuwi kan posisi jam 1 malam, jam 2 malam. Tapi nek rino-rino yo jarang guys. Ya muga-muga aman terkendali nggih insyaallah. Bismillah muga-muga kampunge dhewe iki gak ana kejadian sing aneh-aneh. Ya ini ki lawang wis do bukaan guys. Ngene Mbah Mi ki malah jam 3 ngene wonge wis nyapu ning latar wis apa beneke serak. Mbah Mi wis tangi wis nyapu. Sing pintu tertutup terus ki yo ngene anak lanang ki guys.
Iki pintu rino wong iki tertutup. Kuwi nek gak aku sing mlebu apa sing wis kulino rono ya do gak wani mlebu ya dikira wong iki ya wis kaya kehidupan ning kota ngono kae lho. Ngene Mas Arif iki kaya wong kota lawange esuk sore ditutup. Angger ape enek wong nonjo apa wong munjung ngono kuwi ya celuk-celuk dhisik. Aku gak wani Mbak rono lawange kan tutupan terus ngono. Nek gak kulino rono ya gak wani guys. Cara gak wani iki sungkan, bukane kok gak wani mbek wonge ngono gak. Sungkan wonge nek gak tahu akrab, gong tahu kenal kan yo isine iki mek sungkan guys. Yo mek perasaan ngono wedi. Kok ora wedi pengen di nganu ngono gak, maksud iki yo wedi sungkan kok awake dhewe. Aku gak tau mblusuk rono Mbak marah iki. Ya tetep nyeluk dhisik. Iki anak lanang bene. Lha kuwi tek gak nang persiapan ya Mas. Mosok ning pasar ape sarongan ae ngono kuwi. Sarongan berapa? Ya ora apa-apa ben kena telek kletong tok sarongan. Iya, nek Ngono kae guys. Bengi ngono kae wis do padeng kluntrung ngono ibu-ibu kene iki. Wis biasa buka lawang jam 3, setengah 4. serame. Jam 4 ngono kuwi kene iki wis rame, bakul-bakul rayang ngono kuwi wis do mantuk. Wis do aktivitas blonjo sapa. Mosok Mbak Nis teko, Lis? Gak royo. Ketoke kok isek sepi. Mbah nek ya wis teko ya biasane barat ngono kuwi ya wis teko. Nah ya. Apa meneh urip ning desa kuwi angger wis jam 5 lewat sithik ngono kuwi wis do mangkat ning Tegalan guys. Kudune tangine ya setengah 3. Jam 3 ngono kuwi wis kedopiaan. Wis ndientong ndirus. Kita pulsane ngene anak lanang ya Mas bene nit-nit iki. Ya nek Mas Arif ya. Bene pulsane iki entek guys. Nit nit nit. Pulsa listrik maksudnya iki. Nang ganti katok, ngono anak lanang tuh diandapan ngono. Lho, Mbah Lani. Kentan kluntrung. Sudah golek sayuran. Rai gak kerjane wong. Gak. Ayo. Ndek iki kocak ning ndi Mbah kan bodeh? Nggone lek ses kuwi. Gede sis. Kidule ngene Mbah Dasi berarti ya? Ya kidul kulone Mbah take. Iya. Rauman. Kauman Bu nggo. Mbak Ida guys, Bu Rini, guru kelas SD, guru sekolah SD guys. Sing ape kerja ya ini wis do mangkat iki berarti ning tebunan adoh kuwi ya Mas. Ya ini iki wis do mangkat iki guys. Padahal saya peteng. Sing tebunan bagian getas bagian ndi kuwi? Bendo anak lanang suwi meneh ngantek Padang. Oh, Padang. Lanjut guys, iki dese harap ning bayekan guys, arep tilik bayek. Ndek sore kuwi ceritane arep
mangkat ning gone Mbak Lis kuwi udan. Dadi udane iki mendadak dhuwur sepol. Dadine acarane tak tunda, guys. Bar isak malah udane iki deres. Dadi anggek tak lanjut pagi hari wis bar gawe agek rono gak apa-apa nggih. Kengko karo Mbak Pur wonge wis dinteni ning gone tukang jahit. Ngene Mbak Tin. Jahitno celana mbuh jahitno kaos ngono guys. Ki mau desih ditelepon. Wis darene yo ki aku ning gone Mbak Tin, Bang. Jahit tak enteni ning kene kadone gowo ngono guys. Dadine yo desih langsung terjun mangkat. Nggih sepurane ya guys. Nek mau pas masak ngepasi apa ki desih gak iso syuting. Soale iki enek musik dangdut. Lah engko nek enek musik dangdute ora tak weki swara sampai kesuwen ki yo piye ngono yo guys. Kon enek sing komen, "Mbak, kena apa gak enek suarane? Apa HP-ku sing rusak?" Ngono. Kan enek musik yo guys. Nek enek musik dangdut mungkin desih yo berhenti syuting. Jadi tak tunda dulu. Jadi musiknya wis mandek baru lanjut gawe konten nah. Ngono guys. Kita ngobek Dinda guys sampai tekan gone Mbak Tin jahit. Hey. Yo, lah. Ono omahe. Pikir-pikir mana mau aja. Alhamdulillah. Pulang. Omahe jadi tinggal. Enggak mandi. Loh, lah sadek kata jae, Bun. Loh. Walah lah gak mbok omongi ya. Wis nang omah mbek ayahe. Nang omah mbek ayahe wis. Klambiku urung gak ngono. Gur klat. Sisone sik ditumpuk-tumpuk. Kuwi mbak apakno celana? Tak cilikno. Sing ndi? Tapi nek jero-jero ta Mbak Dini iso kenceng ora ceritane. Kaos kaos kawak ya? Iki kaos kawak iki tak pon sak ngene. Lah ya Lah ya kan nek ning diketok ya ning toko Jesi kok suwe men mikir kuwi. Lah gitu gimana kita kok Mbak Tin kena dirubah kurang ngono. Mbak Tin nak nggih berkirat sendiri. Heh? Awake lemes. Astagfirullah. Dari iso kira ki piye maksudnya? Kan diatik. Iya, Mbak Tin. iya. Loh, gak sida. Dikirat. Lho lah jere ndekne preinan gak wis-wis ngono. Saya kuwi. Itu dadi ati. Tenan po ora. Iya lho Apa aku sih malah malah ndek sore. Lho, ning cepu. Iya. Aku rek gak kabar blas entuk empakno ndek apaan? Iya esuk aku. Walah, lah cara pirang bulan? Apa nih? Lah kowe wis muni tau muni mbek aku ya tau cerita. Aku ki wis tahun gak bulanan gak ngono. Iya, 2 tahun. 2 tahun lah nek bayi gak ya wis anake brangkang mlayu. Nek angger tak tukar Nyawang tak ya, kok. pirang-pirang angger pada prenan kita Heeh. cek. Ya kok ini ganti. Menawa yo. Antek alah aku gak aku tak cek apa ngono to. Kuwi nganu Mbak, kandungan kotor berarti ngono kuwi. Tumor. Kok kista? Tumor. Walah. Lah rek wis mbok jahit teh. Lah iki mangke tuh ki iso lah ngono ya. Takok tok nek. Lah Mas Ali gak mantuk. Walah, lah aku rek gak kabar blas lah jare bojone ndar barang iki ning Sinten ning sampai ning PKU. Walah, aku rek gak iso gak kabar aja. Nah ini mbok ketok ya sapi Kok kok. kaos e. Lah yang kok karo engko. Setan. Sing ndi kaos ndi? Kaos ki malu sing di iki lho. Sing mbok jolo gak sida mo? Bahan dikelipen bisa ka lho. Tak jajal apa tak ubah kita masa lho aku ngono. Kira Walah, aku rek gak kabar ya nek ning gone anu iki.
Wah, Wah. Terima sedina suwengi. Dewe ya? Lah Mbah Mi ambek sapa? Dewe namanya. Walah. 10. Ya. Sawe sampe ayahe kok. Gek mulih bloko ning wekku ki. Iya aku roh rek apa golek ya aku apa piye aku. Oh, ora nek goleki piye wong piana tak tekoki yo ibuku ning gone Mbak Tin tukang jahit. Lah mek apa jere pen Jesi ning Mbak Tin ki yo? Iya jere ayah wong montore ning kono iki ngono. Piye tak jane bebangan dulu kowe. Ya. Lah nggowo kado koyo Ora apa-apa. jare mbapane tek yo. Sisan Atuk engko nek bar kono wae Mbak Lis Lha kok arek mulih rene ya mesti lutok ncelok klambi tak jelo wedak beneran. ngono neh ning Jesi ngantek men Ya Allah, sedilu. tenan ku. Atuk ning gone Mbak Lis sik yo. Lah Delok. suwe. Ora. Brang. Ngene suwi piye ya? Tengok tak gegeri ora. Lah yo. Lah kuwi ya Pak D ning warung. Ya. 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 Oh, wis ra dulu, guys. Guys, sibuk nek omong-omongan wis. Musolane. Suwegone warung kene. Ya usah ning Ora, Pak Dingo mesti bar kok kene. Tapi iki sepi, guys. Gak enek wong. Loh, iki warung sing sehari-hari ini tinggal nongkrong Pak Su. Ya sih iki ning kene, ya. Alah wong lairan saiki iki ndek enek wong terus koyo wong biyen. Adike bubuk, Nduk. Nggih, gak apa-apa kene anu deseh. Deseh duduk kene ae. Lho, guys. Apa rene nduk suara udan kok lah. Anak kowe ora rek ra ngomong-ngomong enak. Lah mos aku yo wis bar kok kene anu Bu ngono. Oh, alah. tak dek oleh berake. Oleh. Aja ayem turu kok obrak-obrak. Jajalan jere. Yo Mbak Lis, guys. Telu piro, Mbak? Meh telu tengah. Gak dikai. Sauman koretan, guys. Palanggaran. Jajane sak full ki lho. Dewe kok bejo tenan. Gak entuk ya. Gak ngarani suwi. Gak ngarani suwi. Yo isuk kae ngantek nganu. Tak pas sampe bayine saurunge gak tang-teng. Wes, wes. Nek cewek iki biasane gak patek loro, Mbak. Biasane lho ya. Lorone boyok ngene iki ya. Apa ning ngisor? Oh iya, dinda kae yo. Dinda kae yo ning nek wedok, nek lanang biasane ning boyok ngene iki nek loro. Kene pape pedhuwot ta. Heeh, padha, Mbak. Tapi nek dilus-lus ngene yo penak. Aku lah bisa piye. Aku nek sing cah wedok iki aku ning totok iki. Totok. Ora kalau nek kok masih kan balane rung enak sih sing Tapi luruh. Nek pertama ki tere tenan kok ngono. Kon rambute ngamut lho. Penene yo, pen iki yo.
Ngono lho kuwi. Nah wis metu lego ngono ya. Cetes penuke mbos kabeh. Tak kira ki aku dhewe sing keri jebule kok ya jek enek Rambutnya rek klimis. bature. Bukannya ngopo? Zaitun. Minyak zaitun, Mbak. Kok Dekat dulu minyak anu nek. pian? Yan, pengen adek. Nggih. Aber pengen adek. Pengen dek le. Eh? Pengen ketok ya. Pian pengen adek. Nggih. Dek Yan pengen adek. Pengen adek sing mboke hus. Sampel sikil. Ngesakno ya bar dijupuk sampele. Pusere ya rung pupak gak ya. Ya nek sabare sabar. Aku gak pesan. Kowe iki aku gak ubah-ubah. Aku tak pepesi pas pasar. Selapan ngono itu. Pas pasar kan maksudnya kan rene wong ngurusi ya. Pempes. Lah kok diinget ya. Bener tipe yo mandes. Saiki ndak enek bayi turu ae le. Ayo. Guys. Iki tante ning toko klambi iki shopping jere. Jak shopping. Iki ning jero ki nganu iki, guys. Enek musike, guys. Ngadese iki. Gak sah syuting ning jero, soalnya musiknya banter. Panasnya cetar, guys. Ini baru jam 9. Ini panasnya wis. Ya. Wis guys, ide sih wis tekan omah. Ki ayo unboxing berkat oleh-oleh kok ngene Mbak Lis mang, guys. Kok diweki berkat barang iki, guys. Wong ora buan kok ya digawani rengginang karo kerupuk. Terus iki kripik singkong karo makaroni. Terus digawani pisang. Terus iki terakhir iki mbel-mbel, guys. Iwel-iwel. Oh, iwel-iwel. Kok jek duwe turan mbel-mbel barang iki. Wis alhamdulillah. Padahal kita mau nggawa kado lho, guys, ngene iki mau kok berkat mikir kuwi. Kok kaya wong buan pasar bayi tenan. Ikan jerene timbangane jajan ijek, Mbak, tak gawani. Ya semono ae yo guys kontene nggih sesuk dilanjut neh. Matur suwun sangat buat semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Suki ning warung guys sepi. Ora enak wong sing omah dik dindat tok.